Nyok, squid, kredit di PT isi daging celeng. Iki mang kecape entek, dadi tak ganti oli. Halah gak popo pergi sih, entah kok selak dinteni. Masa orang dungo sih malah kelebonan jin. Laraimu medeni rotine malah wedi. Lek kere protine kerasukan pencelotan dewe. Ayo kate ucol nang pekarangan tonggo, gak rai denda 10 juta eh. Apa iki? Oh, tonggo manuk. Rungono ya krep, lah aku nemok no resep kredit PT-mu bangkrut kon dodolan roti. Aku gak goblok, aku iki umur 20 tahun, wis duwe bojo. Rame ae, kon tak pakak no PT lu. Aku ini 20 tahun, 20 tahun kok cilik, kurang gizi aku niku. Ay, muli wae, digolek imakmu wae ngombe susu. Kok gak digoreng ae, Lek? Rasane gak enak, mampu tengi. Beer Genmar, swalayan paling cakep saat begini Batam. Golek barang apa ae ono nek kene, kecuali golek pacar. Gak duwe yo nasibmu. Aku pengen sadeni wak kembung kalengan, muga gak kentekan. Iya. Untung si ake. Sik tak deloki. Ye, aku gak ono sing ngecat. Matamu bisu, iku stopwatch goblok kudu ape. Kan ngerti, aku jomblo 20 tahun lho, sampai mlebu buku rekor. Urut aku. Sisik tak ngerjak no PR. Iki dong bayaran jancuk malah ngelawak. Aku njaluk tanda tanganmu. Dek ini. Dek ini. Ambek dek ini. Aku gak sengaja nyimpen fotomu. Iki fotomu tahun wingi. Aku si eling. Raimu lo sumringa tenan. Guyu los janan. Saiki malah buruk kaya wong seminggu kate mati. Kurang bayaran piye. Lah iki buku tokel. Piroan iki. Oh iku gratis kok khusus gawe awakmu tok lo. Pokoknya ndang nyingkrio gak usah rini maneh. Iye, numpak odong-odong. Sumpah iwak ya bucuk, paling iki entuk iwak paus. Lu, malah gitaran. Gitaran dasmu. Ayo guys dibatok sing rasa mari ketok. Bismillah. Ayo modern Patrick. Oh yo. Ji, rolo. Ye, seru tenan ngalah-ngalahi rekreasi nek Dufan. Mesakno wong mancinge di BAP. Kurang ajar. Iwak jaman saiki pinter ngeprank. Aduh. Semprotan iki kate mbok gawe ngilang lo awakmu. Iya, soalnya aku kepingin nyenceng putri adus. Sik, tak delok tanggal kadaluarsa nih. Tahun 2019. Oke aman, nyawis. Oke Patrick, waya aku sik. Wekah, aku sik. Soalnya aku sing urunan bayar akeh kok. Aku 5% awakmu mek 5%. Matematikamu goblok. Yo akeh aku ta. Aku sik pokoke sing gendeng ngalah. Rame ae. Kene. Wow, sempaku ilang sak tengu-tengune. Irek, ono homo sapien gak katok anek tengah embong. Padahal manuke cilik lho, ku gak isin yo. Weh, jangkrik petik. Balik dong lambiku sing ilang. Untung tanganmu gak tak ilang no kabe. Le ilang kabe nyabun karo sekel kon. Danco, lah kok tangan-tanganku ilang. Kon, iku jan gak berperi kewarasan. Kene semprotane. Kapok ah, wetengmu dadi koyo sundel bolong. Ngawur, tuman. Minion, matamu picok sesek. Sakang dawa eram koyo gapura. Beberapa saat cocok kemudian. Kapok aku dilaku kok kene. Entek, Cuk, gak ono isine gua. Ngarai polusi tidur ae. Awak dhewe saiki ilang koyo demit lho. Ayo nyemeden-medeni wong sak RT. Oh iya, ayo. Like wono Pak Mahmud, ayo ditakoni. Oke. Pak Mahmud, aku kate takok. Saiki jam piro? Saiki jam 09.80. Ya wis ngono lah. Sapa mang sing ngomong? Setan! Setan! Enten ora aku, matamu keri. Patrick, aku ono kabar gawe awakmu. Kabar opo? Squidward saiki mari sunat. Engko engri bete tak samplo ecek dang waras. Hei SpongeBob, awakmu lapo nge kostumiku mari karnavalan. Gak ngawur ae awakmu. Aku mari top up gawe skin epic. Wow. Es krimku malah ledek. Padahal aku tunggu es krim iki leren utang duwe kancaku. Ora usah khawatir, Lur. Gawe sing gak saktiku iki kabeh masalah teratasi. Gak awakmu gak iso, aja ngawur. Ye, dino iki mojor tenan.
Aduh. Le, bayar le, ojo colong le. Aduh. Ayo tanggung jawab. Tenang ae, aku iso. Yeay. PHP campur. Gak usah porek Patrick, aku duwe solusi liyane. Wis ojo ngawur, awakmu goblok mikiro. Wes krimi sak gede coban, merem tenan iki. Hup, tolong kelompokan.